Alhamdulillahi munshil khalqi min adami thumma salatu ala al-mukhtar fil qidami maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi amin tadhakuri jiranim bidhi salami majaz tadam anjara muqalantim bidami amhabatir rihumin tilqa ikadimatin wa aumadhal barku fi dhalma imin idami fama li'ainayka in kultak fufahamata wa ma liqalbika in kultas tafiqa yahimi Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqalaini wal fariqaini min urbin wa min ajami nabiyunal amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami maula liwasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal bulladhi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahami ya Rab bibil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha
jami'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idzan tabahta li hadat tadriji alimta annal madhhabal haqqa huwa hadha. Fa idzan tabahta ing dalem nalikane eling sapa sira, ing dalem nalikane merhatikaken sapa sira, sadar lihada tadriji maring iki-iki tingkatan, alim ta mongko bakal ngerti sapa sira annal madhaba ing sak temene madhab al-haqqa kang bener. Huwa ya madhab iku hada iki-iki tadrij. Wa tahaqqaqta lan bakal nyataaken sapa sira anna kulla abdin ing sak temene saben-saben kawula huwa yakul fi majari ahwalihi ing dalem pira-pira panggonan lungone kulun, panggonan lungone kulun fi yaumihi ing dalem dinane kul wa lailatihi lan wengine kulun iku la yahlu ora sepi sapa kulun min waqa'i'a saking pira-pira perkara kang tumiba fi ibadatihi ing dalem ibadahe kul wa muamalatihi lan srawunge kulun anta jadudin saking dadi anyar, anta jadudi lawazimah saking dadi anyare pira-pira perkara kang dadi wajib alaihi ing atase kulun. Fayalzamu mongko tetep apa asu'alut pitakon utawa takon angkul lima saking sekabehane perkara ya kau kang tumiba apa ma lahu maring kulun min nawadiri saking pira-pira masalah kang langka, masalah kang jarang. Wa yalzamu lan tetephu ing kulun apa al-mubadaratu aki-aki ila ta'allumi mamaring belajar perkara ya tawaqa'u kang ngarep-ngarep sapa kulun wuku'ahu ing tumibane ma
alal qurbi ing atase waktu kang parek, ghaliban ing dalem kaprae. Fa idza tabayyana mongko ing dalem nalikane wis pertelo apa annahu sak temene Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam iku innama arada angin pestine ngarepaken sapa Kanjeng Nabi, ngarepaken bil ilmi kelawan lafat ilmu, al ma'rufa kang al mu'arrafa kang den makrifataken, dimakrifataken bil alifi kelawan huruf alif wal lam lan huruf lam. Fi qaulihi sallallahu alaihi wasallam ing dalem dawuh Kanjeng Nabi, thalabul ilmi utawi nuntut ilmu iku fardhatun banget fardune ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong muslim. Ilmal amali ing ilmu amal, alladzi huwa kang utawi ilmul amal iku masyhurul wujubi kang den kenal wajibe alal muslimina ing atase wong Islam, la ghaira ora ing liyane ilmul amal. Faqad tadokha mongko temen-temen wis dadi pertelo apa wajhu tadriji dalane gawe tahapan, wa waktu wujubihi lan waktune wajibe amal, wallahu utawi Allah iku a'lamu dat kang luweh pirsa. Dini masih terusannya membahas tentang ilmu yang terpuji dan ilmu yang tercela. Jadi apabila kita memperhatikan tahapan-tahapan yang sudah dijelaskan di atas, maka kita akan mengetahui bahwa pendapat yang benar adalah pendapat ini. Dan kita juga akan menjadi yakin bahwa setiap hamba dalam berperilaku, keadaannya baik di siang maupun di malam hari adalah tidak akan pernah lepas dari kenyataan-kenyataan mengenai ibadahnya, pergaulannya, tidak lepas dari kewajiban-kewajiban baru yang melekat di kita ini, baik dalam muasyarah, muamalah, itu ada kewajiban-kewajiban yang harus dijaga. Maka hendaknya kita bertanya atau bahkan wajib kita bertanya tentang seluruh hal yang jarang terjadi atas sesuatu yang kita lakukan itu. Dan wajib bagi kita untuk segera mempelajari sesuatu yang biasanya akan terjadi dalam waktu yang dekat. Artinya mempelajari ilmu hal. Jadi orang itu kapan wajib mempelajari tentang zakat? Ya ketika dia sudah hendak melakukan zakat. Lek potongane wong melarat sing gak potensi zakat ya ora wajib belajar zakat. Kapan wajib belajar haji? Ya ketika dia sudah punya uang untuk melakukan ibadah haji, baru manasik haji. Ini artinya tahapan-tahapan yang memang harus diprioritaskan. Jadi tidak kemudian semuanya wajib dipelajari sekarang juga, tidak. Sesuai dengan konteks kapan kita butuh. Nah, karena yang dikehendaki Rasul dalam sabda beliau thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin adalah ilmu tentang amal. Jadi ilmu yang diamalkan.
yang kita kenal dengan kewajiban. Apa yang wajib dilakukan oleh seorang muslim, bukan tentang ilmu secara umum. Karena di sini ada indikasi bahwa lafadz ilmu di sini dimakrifatkan dengan alif dan lam. Ini artinya maknanya menjurus. Nah, menjurus ilmu yang akan diamalkan. Dah itu tentang tahapan-tahapan belajar ilmu. Bayanul ilmi alladhi huwa fardu kifayatin. Bayanul ilmi ai hadza utawi iki iku bayanul ilmi penjelasane ilmu. Alladhi huwa kang utawi ilmu iku fardu kifayatin fardu kifayah. Iklam becik ngerti ya sira annal fardha ing satemene fardu iku layatamayyazu ora dadi beda apa fardu, ora beda an ghairihi saking liyane fardu, ila bidzikri aksamil ulumi kejaba kelawan nutur pira-pira pembagiane pira-pira ilmu. Wal ulumu utawi biro-biro ilmu bil idhofati kelawan den sendekaken ilal fardhi maring fa wajib alladzina nukang utawi kita bididdihi iku bididdihi kelawan bebenerane alladzi iku bisodadihi kelawan bebenerane alladzi iku tangkosimu kabagi apa ulum kabagi ila syar'iyatin maring ilmu syar'iyah wa ghairi syar'iyatin lan liyane ilmu bangsa syariat wa ani lan ngersakaken ingsun bi syar'iyati kelawan ilmu kang bangsa syariah ma ing perkara ustufida kang dialap faedah apa ma minal anbiya'i saking pira-pira nabi shalawatullahi alaihim wasalamuhu wala yarsudulan ora oleh nuduhaken wala yarsudulan ora oleh pituduh apa al aklu akal ilaihi maring ma mislal hisabi maring mislal hisabi halih madani ilmu itung wala tajribatilan uji coba mislatibi madan halih madani ilmu kedokteran wala sima'u lan orang ngrungokaken mislal lugati halih madani bahasa falulumu mongko utawi pira-pira ilmu allati laisat kang ora ana apa ulum iku bisyar'iyatin bangsa syarak iku tangkosimu kabagi apa ulum ilama maring perkara huwa kang utawi ma iku mahmudun kang dipuji wa ilama lan maring perkara huwa kang utawi ma iku madmumun kang dicela wa ilama lan maring perkara huwa kang utawi ma iku mubahun mubah. Jadi ilmu itu bisa dibedakan atau dibagi menjadi dua bagian. Yang satu adalah ilmu syar'iyah, yang kedua adalah selain syar'iyah. Lah yang dimaksud dengan ilmu syariah atau syar'iyah itu adalah sesuatu yang diambil dari para nabi dan rasul, dan akal tidak dapat menunjukkan kepada ilmu itu. Misalnya berhitung, tidak pula dengan cara uji coba.
misalnya kedokteran, dan tidak pula pendengaran seperti misalnya ilmu bahasa. Jadi ini yang dimaksud dengan syariah. Jadi sumbernya itu Nabi dan Rasul. Nah, sedangkan yang dimaksud dengan ilmu yang bukan syara itu juga terbagi menjadi beberapa bagian. Ada yang terpuji, ada yang tercela, ada yang boleh atau mubah. Ilmu yang terpuji itu adalah sesuatu yang berkaitan dengan kemaslahatan urusan-urusan yang bersifat duniawi. Misalnya apa? Misalnya kedokteran. Kedokteran itu terkait dengan kemaslahatan kehidupan dunia. Karena tanpa adanya dokter, kita akan kesulitan mendeteksi satu penyakit. Maka ilmu kedokteran itu tidak termasuk syariat, tapi termasuk selain ilmu syariat yang terpuji. Nah, Fal mahmudu mongko utawi kang den puji iku ma perkara yartabitu kang berhubungan bi kelawan ma apa masalihu umuri dunya pira-pira kemaslahatane perkara dunya katibi kaya ilmu kedokteran wal hisabilan ilmu hitung. Jadi misalnya matematik yang sampai digunakan menghitung volume bangunan, volume macam-macam sampai membuat mesin dan lain sebagainya, itu semuanya menggunakan ilmu hisab. Wadzalika utai mengkono mahmud ma yartabitu bihi iku yang kosimu kabagi apa mahmud ilama maring perkara huwa kang utawi ma iku fardu kifayatin fardu kifayah wa ilama lan maring perkara huwa kang utawi ma iku fadilatun keuntungan walaisa lan ora ana apa ma iku bifaridatin banget fardune. Ilmu yang terkait dengan kemaslahatan dunia itu juga terbagi dua. Satu, ada yang berhukum fardu kifayah dan sisanya tidak termasuk fardu kifayah. Apa itu yang termasuk fardu kifayah? Amma fardul kifayah tiana pun ortawi fardu kifayah iku ilmu la yustagna kang ora den semugi apa anhu ilmu fi qiwami umuri dunya ing dalem jejeke biro-biro perkara donya. Contone katibi kaya ilmu kedokteran. Idhuwa krana utawi tip iku daruriyun bangsa daruri fi hajati baqail abdani ing dalem kebutuhane tetepe pira-pira awak karena seperti ilmu kedokteran itu hukumnya mempelajarinya fardu kifayah karena sangat kaitannya sangat erat sekali atau sangat dibutuhkan untuk memelihara kelestarian badan kita. Wakal hisabilan koyo ilmu hitung. Fa innahu krana sak temene ilmu hisab iku daruriyun bangsa daruri. Fil muamalati ing dalem pira-pira muamalah. Wa qismatul wasaya lan pembagiane pira-pira wasiat wal mawarisi lan pira-pira warisan
wa ghairihi malan liyane wasaya wal mawaris. Termasuk ilmu hitung itu juga penting dan fardu kifayah. Ora mungkin iso ngitung dhuwit lek gak ngerti dhuwit, gak roh hitungan. Atau membagi wasiat atau membagi harta warisan. Wa hadhihi utawi iki ilmu ya hadhihi iku al ulumu pira-pira ilmu allati law khala lamuno sepi apa al baladu negara sepi aman saking wong yakumu kang jumeneng sapa man biha kelawan ulum haraja mongko dosa sapa ahlul baladi penduduk negara. Ilmu-ilmu yang demikian ini jika satu negara sama sekali tidak ada yang mempelajarinya maka semuanya berdosa. Wa idza qamalan ing dalem nalikane jumeneng biha kelawan ulum sapa wahidun wong siji kafa mongko nyukupi sapa wahid wasaqata lan gugur apa al fardu anil akharina saking pira-pira wong liyane. Lah jika salah satu di antara penduduk itu ada yang mempelajarinya, maka gugurlah dosa seluruh penduduk yang ada. Fala yuta'ajabu mongko ora diwilang-wilang gawok sapa men wong apa ming kaulina dawuh ingsun innatiba wal hisaba ing lafat innatiba wal hisaba iku min furudil kifayati saking pira-pira fardu kifayah fa inna usulas sinaati sakrono sak temene pira-pira pok-pokane penggawean pondasine penggawean aidan halih malih min furudil kifayati iku min furudil kifayati saking pira-pira fardu kifayah kal falahati koyok tani bertani wal hikayati lan nenun wasiyasati lan politik balil hijamatu balik cantuk wal khiyatatu lan jahit. Bahkan bertani, menenun, membuat pakaian, menjadi politisi, atau membekam dan menjahit itu juga termasuk di antara fardu kifayah. Kenapa? Karena tanpa penjahit pakaian, tanpa penenun kita tidak bisa menutup aurat dengan baik. Kenapa tanpa politik kenapa politik menjadi ilmu fardu kifayah? Tanpa politik tidak ada tegaknya pemerintahan. Kalau negara itu kacau balau, maka juga akan mengganggu stabilitas ibadah. Makanya menciptakan keamanan, ketertiban, membentuk satu negara itu juga menjadi penting supaya ibadah itu menjadi khusyuk. Nek bayangno neng gone ndi kono jalur Gaza kono. Kapan itu neng dalan moro ketembak. Arep budal jamaah ketembak, kan gak tenang. Sehingga ketenangan itu penting. Fa innahu krono sak temene kelakuan iku lau khalala munasabi apa albaladu negara minal hujami saking tukang cantuk tasara mongko cepet apa alhalaku kerusakan ilaihi maring ahli. Artinya tanpa tukang cantuk itu akan membuat penduduk satu negara itu menjadi lebih cepat kematiannya karena sakit-sakitan. Wa harajulan podot lan wa harajulan dosa sapa ahlu bita'ridihim kelawan oleh madhepaken ahlu anfusahum ing pira-pira awak dhewe ne ahlu
diadepaken lil halaki maring kematian. Itu dosane loro. Jadi karena kalau ndak menjaga ilmu hujam atau cantuk, nah tentu ini berkembang ya. Jadi dibahasakan hujam itu artinya hal-hal yang berkaitan dengan penjagaan memelihara kesehatan itu hukumnya fardu kifayah. Agar supaya kita tidak menjadi orang yang sakit-sakitan. Fa innalladzi krana sak temene zat anzala kang nurunaken sapa alladzi ada ing penyakit iku anzala nurunaken sapa alladzi nurunaken adawa ing obat wa arsyadalan nutuhaken sapa alladzi isti'malahu ing amrih nggunakaken dawa wa adalan nyawisaken sapa alladzi al asbaba ing pira-pira sebab litaatihi maring nekani dawa. Karena Allah menurunkan penyakit itu pasti menurunkan obat dan menunjukkan bagaimana cara menggunakannya itu. Fala yajuzu mongko ora wenang Fala yajuzu mongko ora wenang Fala yajuzu mongko ora wenang piye? Kok iso suwek kitabe. Fala yajuzu mongko bolong. Fala yajuzu mongko ora wenang apa ata'rudu madhep lil halaki maring kematian bi ihmalihi kelawan ngangguraken dawa. Tidak boleh menghadapkan diri menuju kematian dengan cara mengesampingkan obat. Meskipun nanti Imam Ghazali di belakang itu akan membahas panjang lebar. Lek enek wong loro sing apik berobat tegak, sing apik tuku pil tegak, itu nanti dibahas. Tapi ini pada prinsipnya ketika kita memandang bahwa ini wajib atau tidak, fardu atau tidak, itu dilihat dari ilmu itu bermanfaat bagi kehidupan atau tidak. Wa amma ma anapun utawi perkara yu'addu kang den wilang-wilang apa ma diwilang-wilang fadilatan ing apa mau keunggulan la faridatan ora fardu fata'ammuku mongko utawi njero-njeroaken fi daqaiqil hisabi ing dalem lembut-lembute ilmu itung wa haqaiqi tibilan sejatine ilmu kedokteran wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ta'ammuk mimma saking perkara yustagna kang den semugi apa anhumma walakinnahu tetapine ta'ammuk iku yufidu maidaya apa ta'ammuk ziyadatan ing ziyadata qawiyatin ziyadata kuwatin ing tambahi kekuatan fil qadari ing dalam kekuatan al muhtaji kang dibutuhaken apa ilaihi ini yang dipuji. Sekarang yang dicela. Wa amal madmumu anapun utawi ilmu kang dicela iku fa ilmu sihri, ilmu sihir. Watalam sawatol samatilan perdukunan. Wa ilmu sya'badati lan apa sulapan watal bisa tilan piro-piro ilmu penipuan. Di hal-hal yang berkaitan
dengan sesuatu yang membahayakan kelestarian hidup. Jadi sihir, santet, dukun, sulapan, penipuan dan lain sebagainya. Itu ilmunya ada, tapi ini mengakibatkan kerusakan, maka menjadi dicela. Wa amal mubahu anapun utawi kang den wenangaken minhu saking ilmu, iku fal ilmu ngerti bil asy'ari kelawan pira-pira syair allati la sakhafa kang ora nyacat-nyacat, ora ana nyacat-nyacat iku maujud, ora nyacat fiha ing dalem asy'ar. Mempelajari ilmu syair, sastra itu boleh dengan catatan dalam membuat syair atau sastra itu tidak mencaci maki orang lain. Pilek syair dirungokno indah tapi endingnya nyacat, iku gak oleh. Watawarikhil akhbari lan piro-piro sejarai piro-piro mongso. Jadi ilmu sejarah, antropologi, sosiologi, ngono ku oleh. Wa ma lan perkara ya jeri kang lumaku apa mah majrahu kang ing panggonan lumakune tawarihil akhbar. Jadi ilmu sejarah dan semisalnya itu boleh dipelajari. Wa amal ulumu anapun utawi biro-biro ilmu, amal ulum anapun utawi biro-biro ilmu asyara'iyatu kang bangsa syara', wahia utawi ulum asyara'iyah iku al maksudatu kang disejo bil bayani kelawan jelasaken, faya mongko utawi ulum asyara'iyah iku mahmudatun kang dipuji, kulluha ya sekabehane ulum, walakin qad yaltabisu tetapine kadang-kadang samar biha kelawan ulum apa ma perkara yudhannu kang dinyono apa annaha satemene ma iku syar'iyatun bangsa syara', wa takunu lan halih ana watakunu halih ono apa ma iku madmudatan kang dicela. Fadang qasimu ilmu syara' itu adalah sesuatu yang memang secara keseluruhan itu terpuji. Jadi secara metodologi terpuji, tujuannya juga terpuji. Itu namanya ilmu yang dipuji. Nah kadang-kadang kita itu sulit membedakan, atau kadang-kadang kita menduga bahwa ilmu itu termasuk bagian daripada ilmu syara'. Ternyata ilmu yang kita duga sebagai ilmu syara' itu justru ilmu yang tercela. Makanya Imam Ghazali kemudian mengatakan fatang qasimu mongko dadi kabagi apa ilmu apa ulum ilal mahmudati maring ilmu kang dipuji, ilmu kang dipuji wal mamdudati wal madmumati lan kang dicela. Amal mahmudatu anapun utawi ilmu kang syara' kang dipuji iku falihada iku falaha mongko iku tetep kedue mahmudah usulun utawi pira-pira dasar wa furu'un lan pira-pira cabang wa muqaddimatun lan pira-pira kawitan wa mutammimatun lan pira-pira apa ya pungkasan utawa kang nyampurnaaken. Wahia utawi mahmudah iku arba'atu dzurubin papat pira-pira macem
Arba'atu dzurubin papat piro-piro macem. Syarat yang dimaksud itu untuk ilmu-ilmu yang seluruhnya terpuji. Lah ilmu ini memiliki pondasi dan memiliki cabang, memiliki pendahuluan sekaligus memiliki faktor penyempurna. Nah, hal ini kemudian dibagi menjadi 4. Yang pertama ad-darbu utawi bagian al-awalu kang pertama iku al-usulu ilmu usul. Apa iku wahya utawi usul? Iku arba'atun ana 4. Nomor 1 kitabullahi Al-Qur'an. Wa sunnatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lan ilmu hadis. Wa ijma'ul ummatilan sepakate utawa ijma'e ulama. Wa atharu sahabatilan dawe pira-pira sahabat. Di kitabullah sunnatur rasul ijma'ul ulama wa atharus sahabah. Ini merupakan pondasi. Wal ijma'u utawi ijma' iku aslun dalil min haitsu innahu saking endi-endine panggonan innahu sak temene ijma' iku yadullu nuduhaken apa ijma' ala sunnati ing ngatasé hadis. Fahuwa mongko utawi ijma' iku aslun dadi dalil fid darajati ing dalem tingkatan asalisati kang kaping 3. Asalisati kang kaping 3. Asalisati kang kaping 3 wakadha lan kaya mengkene aslun al-azharu utawi dawe sahabat. Fa innahu mongko sak temene aslun aidon halih malih iku yadullu nuduhaken apa asar nuduhaken ala sunnati ing atase hadis. Kenapa ada asarus sahabah? Karena yang mampu menjelaskan hadis-hadis yang disabdakan Nabi itu yang paling utama adalah sahabat. Yang ngerti konteksnya hadis itu sahabat. Maka yang paling utama adalah mendengarkan apa yang dikatakan oleh sahabat tentang hadis itu. Liana sahabata krono sak temene sahabat radhiyallahu anhum iku qad syahadu teman-teman nyekseni sapa sahabat nyekseni al-wahya ing wahyu wa tanzila lan temurune wahyu wa adraku lan padha nemu utawa padha weruh sapa as-sahabat bikara ina kelawan biro-biro tanda bikara inil ahwali ya bikara inal ahwali kelawan biro-biro tandane rupa biro-biro tingkah. Artinya yang pernah melihat apa yang dilakukan oleh Nabi, apa yang diceritakan oleh Nabi, apa yang diucapkan Nabi itu mereka para sahabat. Makane ojo ngomong melu Nabi, gak melu madhab. Iku ketoke bener, tapi logikane teko endi? Apa tahu ketemu Nabi? Ora tahu ketemu Nabi berarti kan takon wong sing tahu ketemu Nabi, sahabat. Apa tahu ketemu sahabat? Ora. Lek ora berarti takon ning gone ngisore sahabat. Sapa? Yaiku tabiin. Tabiin apa tahu ketemu? Ora. Lek ora takon ning ngisore neh. Takon sampailah hari ini kepada guru-guru kita. Kok apane ngomong kok ora dipikir.
Ikut ya Rasul, aja melu ulama. Astagfirullah, lek kok endi sampean ngerti Kanjeng Nabi? Kecuali lek dhek terus uripe wis 5 abad yang lalu sampai hari ini ya percaya aku. Muni ngono ku pantes. Dadi dhewe iku kadang-kadang kejebak. Kita itu harus belajar dadi wong rodok cerdas, Mas yo gak patek cerdas. Belajar rodok cerdas iku piye, Pak? Jadi aja gampang kejebak dengan satu pernyataan atau pertanyaan. Contohnya. Kono ditakoni. Ana wong lek takok ciri-cirine wong takon niku goblok iku takone iku ora njluntrung. Lha lek dijawab iku mesti ngeyel. Makanya aja gampang kejebak mbek pertanyaan. Ini nyontoh Abu Nawas kula ditakoni kancane kuwabeh serius. Dhek iku malah gak serius blas, tapi ternyata bener jawaban sing gak serius. Jadi ana sayembara teko Khalifah Harun ar-Rasyid. Sapa sing iso njawab dihadiahi dengan hadiah yang sangat istimewa. Sewalike lek gak iso njawab dihukum. Pertanyaannya apa pertanyaannya? Ayam mbek pitik dhisik endi? Kuwi rata-rata kabeh ku muni dhisik pitik. Ana sing muni dhisik endhog. Artinya jawaban dhisik ayam utawa dhisik endhog iku padha-padha gak menyelesaikan masalah. Gak menyelesaikan pertanyaan yang muncul. Lah jawabannya Abu Nawas apa? Jawabannya keluar dari box. Keluar dari kota. Apa jawabannya Abu Nawas? Sing jelas endhog ambek pitik ora penting. Arep dhisik pitik utawa dhisik endhog ku gak penting. Sing jelas iku pitik kenal endhoge, tapi lek endhog gak kenal pitik. Iku jawaban sing cerdas. Jadi lek pitik ya mesti ae ngerti endhoge. Mengenali telurnya, tetapi lek telur tidak pernah mengenali babonnya. Itu jawaban luar biasa. Jadi ketoke gak serius tapi ternyata bener. Oh no. Jadi logikane dhewe kok aja mati ketika ketemu wong-wong sing uteke gak digawe. Iki lek ngomong sak karepe dhewe. Radhiyallahu anhum. Maghaba ma ing perkara ghaba kang samar an ghairihim saking liyane sahabat apa ayanuhu ningali ma. Jadi terkait sesuatu yang pernah dilihat sahabat itu tentu yang ditanya harusnya sahabat, bukan selain sahabat. Warubama la tahitu. Terkadang orang liputi apa al-ibaratu pira-pira ungkapan bima kelawan perkara udrika kang diweruhi apa ma diweruhi bil qara ini kelawan pira-pira tanda. Famin hadal waji setengah saking iki dalan ro'a ningali sapa al ulama al iktidaa ing manut bihim kelawan sahabat wata masukalan cekelan berpegang teguh bi atharihim kelawan piro-piro dawe sahabat. Dari sisi inilah kemudian ulama berpandangan bahwa manut apa yang dikatakan dan dilakukan oleh para sahabat sekaligus kita pegang apa yang telah dilakukan dan diucapkan oleh para sahabat. Wadzalika utai mengkono ibtida. Iku bisarten kelawan syarat maksusen kang ditentokaken. Ala wajhin ing atase dalan maksusen kang ditentokaken indaman ing dalem mungguhe wong. Yara kang ningali sapa man hu ing syarat. Walayali kulan ora tetemu apa bayanuhu keterangane syarat
bihadzal fanni kelawan iki cabang, bihadzal fanni kelawan iki cabang. Adzarbu utawi bagian asani kang kaping pindho iku alfuru pira-pira cabang. Wa huwa utawi furu iku ma perkara, huwa kang utawi ma iku fihim huwa kang utawi ma fihi iku wa huwa utawi furu iku ma perkara, fuhima kang kena difahami apa ma, fuhima kang kena difahami apa ma, kang kena difahami min hadhil usuli saking iki pira-pira dalil, la bimujibi al-fadhiha ora kelawan perkara kang netepaken pira-pira lafate usul, ora pira-pira kang netepaken pira-pira apa usul, bal bima'anin balik kelawan pira-pira makna, tanabbaha kang dadang dadi eling, laha maring ma'anin apa al-uqulu pira-pira akal, fatasa'a mongko dadi jembar, bisa babiha kelawan sebabe ma'anin apa al-fahmu faham, hatta fuhima sehingga difahami, min alfadil malqudi saking biro-biro saking lafat al malfudi kang den ucapaken apa bihi al apa ghairuhu liyane alfat utawa liyane lafat, kama fuhima kaya oleh difahami, kama fuhima kaya oleh difahami apa ma min qaulihi saking dawe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, la yaqdil qadi wa huwa ghadbanu, la yaqdi ora kena ngukumi sapa al qadi hakim, wa huwa halih utawi qadi iku ghadbanu kang muring-muring, iku ghadbanu muring-muring. Di bagian yang kedua ini sesuatu yang dipahami dari pokok. Jadi tadi pokoknya sudah dijelaskan. Sesuatu yang dipahami dari pokok ini disebut furu. Tidak dengan kepastian lafadz, tetapi dengan pengertian-pengertian yang diterima oleh akal. Makanya pemahaman tentang furu itu menjadi luas. Sehingga dari lafadz-lafadz itu dapat dipahami oleh apa yang dilafatkan oleh yang melafalkan. Artinya yang dipahami dari lafadz yang dilafatkan oleh orang yang melafatkan. Misalnya Nabi pernah mengatakan layak dil qadi wa huwa ghadban, hakim tidak boleh memutusi hukum di mana dalam keadaan marah. Hakim tidak menghukumi apabila marah. Apabila marah. Wa annahu satemene dawuh qaul iku layak diu utawa yak temene qadi iku layak diu ora kena ngukumi sapa qadi. Idza kana ing dalem nalikane ana sapa qadi iku khaifan wong kang wedi aujai anu utawa lesu, au muta'alliman utawa tampa lara, bimaradin kelawan sebab utawa kelawan penyakit. Jadi gak oleh menghukumi itu misalnya dalam keadaan takut, tertekan, menahan kencing, atau lapar, atau merasa kurang fit tubuhnya karena sakit. Nah, ini dapat dipahami. Jadi sesuatu yang dikatakan Nabi ghadban di hal-hal yang artinya ghadban itu tidak kemudian marah saja yang dapat diterapkan,
Tapi hal-hal yang senada dengan akibat dari marah itu juga tidak diperbolehkan menghukumi. Ya, orang kalau marah itu kan akalnya nggak bisa mikir dengan jernih. Orang kalau tertekan itu juga tidak bisa pikir dengan jernih. Orang kalau sakit juga begitu. Jadi itu memahami dari lafadz yang bisa dipahami. Nah, ini dibagi menjadi dua. Wa hadza utawi iki furu iku ala dzarbaini. Tetap ing atase rong bagian. Ahaduhuma kang utawi salah sijine dzarbaini iku ya ta'allaku. Gumantung apa ahad. Gumantung bimasolihid dunya kelawan pira-pira kemaslahatane dunya. Wa yahwi lan mengku apa ahad. Mengku ing ahad apa kutubul fikhi pira-pira kitab fikih. Wal mutakafilu lan wong kang gawa ahad. Bihi ini wal mutakafilu utawi wong kang gawa bihi kelawan ahad iku al fuqahau pira-pira ulama ahli fikih. Wahum utawi fuqaha iku ulama dunya, ulama dunya. Terkait dengan kemaslahatan dunia itu dimuat atau dijelaskan dalam kitab-kitab fikih. Yang bertanggung jawab untuk menjelaskan ini adalah mereka, ulama-ulama yang ahli dalam bidang fikih. Mereka adalah ulama dunia. Wazani utawi kang kaping pindho iku ma perkara ya ta'allaku kang artinya ulama dunia itu bukan ulama yang dikategorikan su dan tidak su, itu bukan. Artinya orang-orang yang menguasai tentang kemaslahatan yang terkait dengan dunia, hingga disebut dengan ulama dunya. Yang kedua, maya ta'allaku kang gumantung apa ma bimasalihil akhirati kelawan kemaslahatane akhirat. Wa huwa utawi ma iku ilmu ahwalil qalbi, ilmu tawa ngawerwi pira-pira tingkai ati. Wa akhlaqihi lan akhlake qalbu al mahmudati kang dipuji, wal madmumati lan kang dicela. Wa ma lan perkara huwa kang utawi mah iku mardiyun kang diridoni indallahi ta'ala ing dalem mungguhe Allah ta'ala. Mungguhe Allah ta'ala. Wa ma lan perkara huwa kang utawi mah iku makruhun kang disengiti. Wa huwa utawi ma iku alladzi perkara yahwi kang mengku ing alladzi apa asyatru separo al akhiru kang akhir min hadzal kitab saking iki kitab. Ani ngersakaken sapa ingsun jumlatan ing gemblengan jumlata kitab Ihya'i Ulumiddin ing gemblengane kitab Ihya Ulumiddin. Wa minhu iku setengah saking sani al ilmu utawi ngawerwi bima kelawan perkara ya tarasahu kang dadi resep apa ma minal qalbi saking ati alal jawarihi ing atase pira-pira anggota fi ibadatiha ing dalem pira-pira ibadahe jawarih wa adatiha lan pira-pira apa pira-pira kebiasaane jawarih. Wa huwa utawi ilmu iku alladzi perkara yahwi kang mengku ing alladzi awat satru separo al awalu kang awal min hadzal kitabi kang tetep saking iki kitab. Yang kedua adalah sesuatu yang berkaitan dengan kemaslahatan akhirat. Apa itu? Yaitu ilmu
yang dapat digunakan untuk mengetahui keadaan hati dan akhlak yang terpuji dan akhlak yang tercela. Ilmu yang diridhoi oleh Allah, mengetahui sesuatu yang diridhoi Allah dan mengetahui sesuatu apa yang dibenci oleh Allah. Itulah yang dimuat oleh bagian akhir kitab ini. Artinya kitab Ihya ini nanti akan membicarakan di akhir bagian kitab ini. Dan yang kedua itu tadi dibahas dalam awal-awal daripada kitab ini. Itu jadi akan dibahas di sini, juga akan ada yang dibahas di akhir. Jadi mengetahui sesuatu yang diridhoi Allah, mengetahui sesuatu yang dibenci Allah, mengetahui sesuatu yang didorong untuk dilakukan dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Ngono. Wadarbu utawi bagian asali sukang pa kaping 3 iku al muqaddimatu pira-pira apa iku al muqaddimatu pira-pira kawitan wahya utawi muqaddimat iku allati perkara tajri kang lumaku apa lati minhu saking ilmu majral alati ing dalem panggonane utawa ing panggonane pira-pira alat utawa ing panggonan lumakune pira-pira alat. Contone apa yang menempati posisi alat ka ilmu lughati kaya ilmu bahasa wan nahwi lan ilmu nahwu. Fa innahuma krana satemene ilmu lughah wan nahwi iku alatun dadi alat la ilmi kitabillahi ta'ala maring ngawerwi kitabe Allah ta'ala wa sunnati nabihi lan tindak lampahe nabine Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaisat dan ora ono apa al-lughatu hakikate ilmu bahasa wan nahwi lan ilmu nahwu lan nahwu iku minal ulumi saking ilmu asyariyati kang bangsa syariah fi anfusihima ing dalem kahanane ilmu syariah. Bagian yang ketiga ini adalah merupakan permulaan muqaddimah. Apa permulaan ilmu? Misalnya ilmu-ilmu yang posisinya itu sebagai perantara atau alat. Misalnya ilmu bahasa, mantek, balaghah, nahwu, shorob, badek, bayan. Itu semuanya posisinya adalah sebagai alat. Alat untuk apa? Memahami bagaimana caranya memahami kitab Allah. Baca Quran ngerti nahwu dan tidak ngerti nahwu itu tidak sama posisinya. Ngerti balaghah dengan tidak ngerti balaghah itu juga tidak sama. Ya, orang yang mengerti itu akan mengerti banyak hal dari satu ayat yang sama dibaca dengan sesamanya. Demikian pula untuk memahami hadis atau sunnatul rasul. Meskipun nahwu dan shorob, nahwu dan lughah atau bayan, badek itu tidak merupakan bagian daripada ilmu syariah. Tapi kalau kita melihat ilmu nahwu itu secara hakikat tidak merupakan bagian dari agama, tidak merupakan bagian syariah, ilmu syariah. Tapi kalau kita lihat dari satu sisi yang lain, karena memahami Quran hadis itu butuh ilmu, maka masuklah dalam kerangka lil wasail hukmul maqasid.
meskipun jadi alat, tapi posisi alat itu kalau dilihat dari fungsinya itu menjadi bagian penting daripada ilmu syariah. Karena tanpa ilmu nahwu shorof tidak memahami syariah. Lakin yalzamu tetapi ne wajib opo al-haudu manjing. Manjing kunem fihi ma ing dalem lughah wan nahwu. Bisa babi syar'i kelawan sebab syarak. Id ja'at karana tumeka apa hadhihi syari'atu iki syariat. Iku bilughatil arabi kelawan nganggo bahasa Arab. Karena mau ndak mau kita harus berusaha, berupaya mempelajari nahwu shorof, balaghah, mantek dan lain sebagainya. Kenapa? Karena tanpa itu semua kita tidak pernah bisa memahami bahasa Arab. Padahal ilmu agama itu sumbernya berbahasa Arab. Wa kullu syari'atin utawi sekabehane syariat iku la tadhuru ora bakal pertela apa kulun illa bilughatin kejaba kelawan bahasa fayasiru nuli dadi apa ta'allumu tilkal lughati mempelajari mengkono-mengkono bahasa ana iku alatan dadi alat. Wa minal alati iku setengah saking pira-pira alat ilmu kitabatil khati utawi ngawerwi nulis khat. Ilmu khat dulu, ilmu kaligrafi. Wong kowe lek ndelok TV ini ya lucu no. Ana lambang apa? Logo MUI iku diwahi. Diwahi kaya nambore wayang. Ngono ku dianggit kejawa-jawaan. Apa jenenge egosentris. Padahal iku tulisan khat kaligrafi, khat kufi. Karena ora gelem belajar iku lho masalahe. Khat kufi diomongno wayang, wayange sapa? Iku lek khat iku seni. Lah ilmunya itu dipelajari. Meskipun tidak penting-penting amat loh ya. Tapi aja terlalu kolot lah. Kalau tidak ahli, ya setidak-tidaknya tahulah itu khot iku ana 7. Khot naskhi, khot sulusi ku ya ana Usmani, ana macem-macem. Ana khot kufi, ana kufi ku ya ana macem-macem terbagi. Nah ngono-ngono ku alat, bener alat. Ila anna dzalika kejaba sak temene mengkono-mengkono ilmu, hanya saja ilmu itu iku laisa ora ana apa dzalik iku darurian bangsa daruri, tidak mendesak. Maksudnya di ilmu itu ya tetap penting tapi tidak mendesak. Idz kana krana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana iku ummiyan wong kang ora bisa maca tulisan lan ora bisa nulis tulisan. Dadi ummi iku apa rek? Ummi iku ning ngisor iku ana catatan kaki. Ai la yuhsinul kitabah. Jadi orang yang tidak mampu menulis tulisan. Wala yaqra'u khotan, dan tidak bisa membaca tulisan. Karena kalau kita perhatikan, sampean ngomong selek kapan sholatku rukunnya termasuk diantaranya adalah membaca Fatihah. Pada saat sholat kita kan tidak melihat tulisan, tapi lisan kita membaca, melafalkan Quran berbentuk surat Al-Fatihah, itu disebut membaca. Lah Nabi itu kalau membaca bisa, buktine sholat ngimami terus kok. Jadi maca Fatihah lancar Nabi, maca Quran lancar. Tapi lek maca tulisane Quran alias mushaf ndak bisa Nabi. Mbok wae tulisan surat gak iso Kanjeng Nabi maca, gak iso. Jadi itu beda. Membaca tulisan dan tidak mampu membaca itu
beda. Kalau tidak mampu membaca itu artinya bisu. Kalau Nabi nyatanya gak bisu, Nabi itu bisa membaca Fatihah ketika sholat. Berarti Nabi itu yang tidak mampu adalah membaca tulisan. Jadi sampean wai surat, wai tulisan, wai koran, wai apa, mushaf, Kanjeng Nabi gak mampu membaca. Wah iku ummi ku ngono ummi. Dilek mendefinisikan ku ya aja separuh-separuh. Apa ummi rek? Orang yang tidak mampu membaca dan menulis. Salah. Buktine Kanjeng Nabi bisa maca. Lah apa berarti? Kanjeng Nabi ku tidak mampu menulis tulisan dan membaca tulisan. Wa ilmu walau tusawwaru lamuno den gambaraken apa istiqlalul hifdzi oleh deweni apal bijami ima kelawan sekabehane perkara yusma'u kang den rungu apa mah lastagna mongko yektine semugih mongko yektine ngene lastughnia yektine den sugi den semugi apa anil kitabati nulis apa anil kitabati nulis. Artinya apa Pak? Bahasa dan tata bahasa itu bukanlah termasuk golongan ilmu syariat itu sendiri. Tapi mendalami keduanya itu karena disebabkan syarak. Kenapa syarak menyebabkan mendalami ilmu nahwu dan lain sebagainya? Karena syariat ini datang dengan berbahasa Arab. Dan setiap syariat tidak jelas kecuali dengan bahasa, maka menjadikan bahasa itu sebagai alat untuk memahaminya. Termasuk alat itu adalah ilmu tulis menulis khat. Meskipun itu gak penting-penting amat, karena faktanya Nabi ku ya ummi ngono lho. Seandainya terbayang kemerdekaan hafalan terhadap seluruh apa yang didengar, maka tidak diperlukan tulisan. Jadi andai kata orang itu mampu menghafal tuh apa yang ia dengar, setiap apa yang ia dengar, tulisan itu gak penting tenan. Lagi apa nulis wong wis hafal? Iki krungu terus hafal, krungu neh hafal. Wis ora tahu. Dadi guru iku wis ngomong tok gak tau ndekte. Wis muridé hafal kabeh san. Iku andai kata lah, andai itu kan sekarang sudah dijauh, faktane ora. Wong diomongi wis bolak-balik, didekte bolak-balik. Iki wis wingi wis tak dekte rek, supe lali. Didekte neh, lali neh. Dadi maca ping 100 iku kira-kira iki ana kemungkinane lali. Ya, iku makane dari itu kemudian tulisan dianggap penting juga. Ya, ilmu nulis yang bagus itu ya penting juga. Kono ilmu apa jenenge? Wen nulis ora apik tenan, ambek anakmu kok dipisu-pisu. Bapakku biyen nulis cacing jenggot. Ora kena diwaca belas. Ku muring-muring anakmu, nun diwaca gak kena, faktane ora kena. Ya lek dokter gak apa-apa, enek sing iso maca ahli apoteker. Tulisanmu niru dokter, awakmu duduk dokter, akhirnya dipisui anakmu. Semua gawe kitabe pakne iki ora kena diwaca. Wis ngono. Iki nulis sing apik nulis. Dah wa amadarbu anapun adarbu utawi bagian az-rabiu kang kaping 4. Iku al-mutammimatu pira-pira pungkasan penyempurna. Jadi ada yang ilmu yang digunakan untuk menyempurnakan. Wa dzalika utai mengkono mutammimat. Utawi mengkono mutammimat. Iku fi ilmil Qur'ani ing dalam ilmu Qur'an.
Fa innahu sak temene mutammimat, sak temene apa? Fa innahu sak temene dzalik iku yang qasimu kabagi apa dzalik ilama maring perkara ya ta'allaku kang gumantung apa ma. Gumantung bil lafzi kelawan lafat. Kata alumil qiraati koyok belajar pira-pira bacaane Quran. Wa makharijil huruf lan pira-pira makharijil huruf. Wa ilama lan maring perkara ya ta'allaku kang gumantung apa ma bil makna kelawan makna. Contone ka tafsiri koyok tafsir. Fa inna i'timadahu krana sak temene tetanggenan ing ma ya ta'allaku bil makna aidan halih malih iku ala nakli ing atase dalil Quran hadis idil lughatu krana utawi bahasa iku bimujarradiha ngene bimujarradiha kelawan meligine lughat iku la tastaqillu ora dadi dhewe apa lughat bihi kelawan ma wa ilama lan maring perkara ya ta'allaku kang gumantung apa ma gumantung bi ahkamihi kelawan pira-pira hukume Quran. Contone kama arifatin nasihi koyok ngawerui ayat kang busek wal mansukhilan ayat kang dibusek wal amilan ayat kang tuduh makna umum wal khasilan ayat kang tuduh makna khusus wan nasi lan nas ayat nas lafat nas wa dohiril lan lafat kang dohir wa kaifiyat isti'malihi lan carane amreh wa kaifiyat isti'malil ba'dilan carane nglakokaken setengah minhu sangking Quran mal ba'di sartane sebagian menghubungkan satu ayat dengan yang lain. Jadi ilmu yang digunakan menyempurnakan itu misalnya kita mengetahui macam-macam qiraah atau yang disebut dengan qiraah sab'ah, mempelajari makharijul huruf, tajwid, atau yang berkaitan dengan makna Quran seperti tafsir, asbabun nuzul. Nah, ini semua menjadi penyempurna. Lah, yang berkaitan atau yang berkaitan dengan hukum. Misalnya dalam usul fikih itu membahas nasih mansuh, dohir dan nas dan dohir, am dan khos. Apa itu am khos? Nah, mempelajari hal-hal yang semacam ini itu loh menjadi sebuah kesempurnaan. Artinya kita kalau mengetahui oh ini khos, ini am, ini nas, ini dohir. Nah, itu bisa mendapatkan pemahaman yang sempurna. Wa amal mutamah wa huwa utawi ilmu iku al ilmu alladzi yusamma kang disebut apa ilmu usul al fikhi ing ilmu usul fikih wa yatanawalu lan merkoleh apa ilmu as-sunnata ing sunnah aidan halih malih. Demikian pula ilmu tentang hal-hal semacam ini itu loh bisa digunakan memahami teks hadis. Jadi misalnya memahami teks ini menunjukkan makna dohir, teks ini menunjukkan makna khos, ini muqayyad, ini nasih, ini mansuh dan lain sebagainya. Wa amal mutammimatu anapun utawi ilmu kang nyempurnaaken fil asari ing dalem pira-pira dawuh sahabat wal akhbari lan hadis iku fal ilmu ngawerui birijali kelawan pira-pira rawi hadis wa asmaihim lan kelawan pira-pira jenenge rijalul hadis wa ansabihim lan pira-pira nasabe rijal wa asma'is sahabati lan pira-pira jenenge sahabat
wa sifatihim lan pira-pira sifate sahabat, wa sifatihim lan pira-pira sifate sahabat, ono sifate sahabat, wa wal ilmu lan ngawerui bil adalati kelawan sifat adil firwati ing dalam pira-pira rawi, wal ilmu lan ngawerui bi ahwalihim kelawan pira-pira tingkai ruwat liyumayyiza supaya beda apa adhaifu hadis kang apes beda anil qawi saking hadis kang kuat, wal ilmu lan ngawerui. Jadi ada juga bagian daripada ilmu mutammimat itu ngawerui mustalahul hadis, ngawerui ilmu rijalul hadis, ngawerui musnad dan lain sebagainya. Wal ilmu bi amarihim lan ngawerui piro-piro umure ruwat. Untuk apa Pak mengetahui umurnya rawi? Karena orang itu nggak akan mungkin bisa membantah kalau itu fakta sejarah. Misalnya begini, kamu ngomong di kemudian hari, neng generasi berikutnya, Mbah Hasyim dulu pernah dawuh kepada saya. Itu gak mungkin bisa diterima. Wong Mbah Hasyim itu tahun berapa nih sedo, le sampean rong lahir. Piye lek ndawuhi, ngono lho. Artinya hal-hal semacam ini juga penting dari satu sudut pandang, tapi itu posisi daripada ilmu semacam ini hanya untuk menyempurnakan. Liyumayyiza supaya bisa mbedakaken apa ilmu al mursala ing hadis mursal anil musnadi saking kang duweni sanad. Wa kadza iku kaya mengkene ilmu ma utai perkara ya ta'alaku kang gumantung apa ilmu bihi kelawan dalik. Fahadi utawi iki ma ya ta'alaku ya hadihi iku al-ulumu pira-pira ilmu asyara'iyatu kang bangsa syara'. Wa kulluha utais kabehane hadihi iku mahmudatun kang dipuji. Bal kulluha bali utawi sekabehane hadihi iku min furudil kifayati setengah saking pira-pira fardu kifayah. 4 macam yang disebut. Yang disebut di ini tadi, ini semuanya hukumnya fardu kifayah. Ya artinya lek ngapalno jeneng, ngapalno tanggal lahir, umur iku lek ora patek cerdas wis ora usah. Ngono tewas ngelur ana gawene. Ngono, karena kalau ada yang sudah ahli tentang itu ya kita sudah lepas dari dosa yang mengancam kita. Fa in qulta lima al-haqta al-fiqha bi ilmi dunya wallah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardidhu ilayya inda hajati ilaihi wala tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.